Ali Joko. Tak goyang dewe. Yo, Scar Ayu Production. Ya yo, iyo, iya, ayo, iyo. Ayo, monggo ngeriki goyang ngeriki. Monggo, ayo. Yo. Grup terangkam, silakan maju. Yo. Sini, sini. Mereka sekedar alasan mawon. Oh, buatan bareng, Bu. Amit non sewu, tapi nyawer pareng nggak nggih? Entuk, no. Oh, buatan pareng. Terus yang buatan pareng nggak, Pak, jadi podo wedok, eh. Lalu aku maju, Bia, Jal. Pribun? Lalu aku maju kan orang wedok. Ya, nggih, monggo tanjenengan. Maju, Pak. Ya, aku tak maju, aku disabar aku aja. Yo, dipun tegak, bulu rah, nggih. Mbak pilih, mau nyanyi, mau nyanyi. Miki, Miki, Bon, Miki, Miki, yo. Oh, enggak apa-apa, sama saya, ayo. Ayo. Oh, di koplo. Koplo. Koplo sing piye to, Mbak? Koplo sing piye to? Sing marai piye? Sing marai goyang ngono. Dan niku. Yo, wes nang ya di koplo. Janjane kowe ning ngendi? Ayo.
semangat ya sing ijo-ijo iki lho sing semangat. Ijo-ijo. Jenengan mboten semangat wonten apa to? Nggih. Mboten saged. Mosok goyang gak iso. Siti ae. Isen. Isen, masyaallah. Dalam? Oh, bojone sing ndi le? Oh, diinget no bojone yo. Ya Mbak Rina, tarik. Janjane kowe ning ngendi? Sebentar.